warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, panggihan malih kalih kula Teddy ing pawarta dinten niki. Kula badhe ngaturaken pawarta babagan warung sami sempi amargi corona. Sumangga dipirsani pawarta punika. Sakwise corona dugi ing wulan Maret taun kepungkur, warung Puponijem ing Gunung Kidul niki sepi saking tiyang ingkang tumbas. Warung niki ngedolake sayuran, jajanan bocah lan sapanunggalane. Senggadhah warung niki nyariosa menawi omsetipun saderenge wonten corona ngantos 300.000 per bulan, lan sakwise corona omsetipun namung ngantos 150 per bulan. Makaten ingkang saged kawula aturaken, menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.